Mugi kanthi sholawat menika tersambung ruhul musolli alaihi bih, tersambung ruhania kita sedaya dumateng ruhania Kanjeng Nabi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa bayanu jelasne apa sing dijelasne ahimmiyatil i'timad, pentinge gandolan, pentinge melu bi akhadil madzahibil arba'ah, melok salah siji dari papat mazhab. Basim ya sing dawuh penting bagi kita untuk melu salah satu dari 4 mazhab. Berarti Basim mengakui keempat mazhab ini, gitu. Basim mengakui keempat mazhab ini. Nanek Mbah Hasyim sebagai pendiri Nahdlatul Ulama mengakui bahwa ada 4 mazhab besar. Kathah mazhab niku, cuma sing masyhur, sing besar niku 4. Nggih, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, terus Hambaliyah. Nah, Mbah Hasyim anute Syafi'iyah. Meskipun tidak 100%, ada beberapa amalan kita itu yang memang mengambil dari yang lain, tapi 90-80 sekian persen itu Syafi'iyah. Lah Mbah Hasyim berarti ngakui keempat mazhab itu. Kenapa harus bermazhab? Wonten dawuh Kanjeng Nabi ngeten, innallaha ta'ala la yajma'u ummati ala dhalalah wa yadullahi alal jama'ati man syadda ilan nar. Innallaha ta'ala, sak teman-teman Gusti Allah Ta'ala la yajma'u, ora bakal nglumpulne umatku, kata Kanjeng Nabi, ala dhalalah, dalam kesesatan. Dadi nek ada berjamaah, makanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Manakala kita berkumpul berjamaah itu tidak akan disesatkan kalau Gusti Allah. Wa yadullahi alal jama'ati, kuasane Gusti Allah itu dalam jamaah itu. Man syadda ilan nar, sapa sing nyelewar saka jamaah jam'iyah maka nyelewar nang neraka. Lah sing dimaksud jam'iyah itu apa? Sawadul a'dham. Sawadul a'dham itu kelompok para ulama sing anut ulama biyen, sing manut ulama-ulama biyen yang sampai tu'e sanate Kanjeng Nabi. Jadi keterangan amalan apapun pokok ono di ulama zaman biyen, ono di anut keterangan ulama-ulama salaf, maka itu benar. Dan semua amalan apapun nek mboten wonten keterangan para ulama, mboten wonten keterangan para sahabat, para wali, sampai tuk mboten wonten keterangan saking Kanjeng Nabi, maka itu tidak bisa dipakai. Maka itu tidak bisa dipakai. Wah, mungkin runut banyak, makanya kowe Mbah Hasyim ngajari tahlil, ngajari dibak, ngajari macam-macam pun wedi. Soalnya pun nonton ulama sing jamin, dan ulama itu anut sampai sanate Kanjeng Nabi pun wedi, bener. Gitu, bener. Tapi sebaliknya ngoten, ono wong misalnya kelompok lain yang tidak mau tahlilan, tibaan, nggih tidak salah. Karena menurut istimbat mazhab yang lain. Ngoten. Dan para imam mazhab tidak saling menyalahkan. Nanti awak dhewe iku kudu anut lah di Indonesia Mbah Hasyim nggawa Nahdlatul Ulama. Gitu. Yang wis semua amalannya wonten keterangan. Maka ayo kita nggih anut sak teman-teman nih, tapi gitu, anut sak teman-teman nih. Kenapa kok manut ulama? Jawabannya gampang. Jangan lek salat ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Gusti paringi kula petunjuk jalan ingkang lurus. Dan lurus iki ya apa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan sing tiang-tiang sing sampun panjenengan paringi nikmat. Dadi ade gambare kok nyuntuh iku lah. Bahasanya Gusti Allah iso kan sakjane siratoka, dalane jenengan ya Allah. Tapi ya apa ade kati nyuntuh. Allah itu laisa kamitsli. Lah termasuk dalam syahadat tadi.
Gusti Allah kan gak padha karo liyane. Misale Gusti Allah aja amalan sing salat. Wis anggap amalan salat. Ade niru mosok niru Gusti Allah. Piye? Gitu. An'amta alaihim, di ayat yang lain wonten minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada wasolihin. Wis Kanjeng Nabi, para alim, para wali, para ulama sing duduhi carane, gitu. Lha sakniki kan kathah kaum gitu, kembali ke Quran dan hadis. Ulama gak perlu. Ulama gak perlu. Kembali ke Quran dan hadis. Lah sakniki lucu. Sing gawe kitab hadis sing paling sahih niku Bukhari Muslim. Bukhari Muslim niku nggih ulama. Lah mereka harus kembali ke Quran dan hadis. Mocoe kitab hadis karangane Imam Bukhari. Gak masuk akal nggih. Gak masuk akal nggih. Ini runtuh sudah itu. Gak usah ulama penting. Sekarang banyak kelompok di kota-kota itu. Kembali ke Quran dan hadis. Foto-foto menungso nih kok ulama. Kita harus kembali ke Quran dan hadis. Quran dan sunnah. Leng kitab hadis yang nulis ke ulama. Dan wonten keterangan teng Basim niki nggih. Imam Bukhari, sekelas Imam Bukhari itu mazhab Syafi'i. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Hambali. Imam Asyadili Maliki. Lu wong sing alim-alim kok ngoten. Sapa sing mboten kenal Syekh Abdul Qadir Jalani? Dameran minimal kan ade krungu nggih ceritane wong keramat wali. Niku sik anut mazhab Ahmad bin Hambal. Nah wae dhewe terus nggih. Tak contoni ngenten. Nek sira kabeh kate ngedekno salat, idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Nek kowe kate salat, basuh raimu, tanganmu sampai siku, rambutmu, kepalamu usap, terus sikilmu, tuk titik niku. Tuk titik. Ayo ngambil dari Quran. Kanok kan berarti ono tata cara niat dan lain-lain. Nah, baru diterangkan kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngurui banyak hal ke sahabat itu. Niki eling-eling nggih. Niki ngaji penting gak penting? Bagi kula tapi penting, bagi umat ini penting. Kanjeng Nabi akhirnya ngajari wudu, nggih, ngajari apapun anggap wudu niku wau teng para sahabat. Jumlah sahabat itu watusan, ewonan. Wonten sing tempate angel banyu, wonten sing tempate murah banyu. Sing tepak tempate kathah banyu, Kanjeng Nabi ngajari, setelah kau membasuh kabeh kakimu ya dibasuh. Sing di tempat yang sulit air, Kanjeng Nabi ngajari usapen kakimu. Maka perbedaan-perbedaan sing diajari Kanjeng Nabi wau akhirnya diterima sahabat duwe murid kuwatah, akhirnya sampai itu ulama mazhab. Ulama mazhab itu baru sing diajari Kanjeng Nabi model wudu ini tak kelompokno dalam sisi ilmu sing iki. Akhirnya dadi mazhab misalnya Maliki. Sing pilih dadi Imam Syafi'i. Di kota dianggap itu Islam terpecah belah, padahal mboten. Karena sayangi Gusti Allah melalui Kanjeng Nabi masing-masing dibedakan. Sing angel banyune ya ngirit banyu, ternyata gak dikongkon gebior tapi diusap. Nah wong Quran mawon nggih sabah kan. Quran itu 7 bacaan yang masing-masing bacaan tuh ada wonten fikih yang berbeda nanti. Lah sing wau arju lakum gitu digebior banyu. Tapi wonten bacaan sing arjulikum. Arjulikum maknanya diusap. Lho mosok Gusti Allah gak tegas, bukan gak tegas, kasih sayang. Sing banyune titik iki bacaane ngene ae cekne. Gusti Allah penuh kasih sayang Kanjeng Nabi nggih. Mosok adewe ngoyo gitu. Harus dari Quran dan hadis. Wonten iki ayat lucu, mboten lucu ayate nggih ngene. Pokoke aja sampai kowe iku menikahi. Ayajma'u bainal ukhten. Aja rabi kon 2 orang adik kakak. Jadi misalnya Mas Hudi ngerabi mbak ambek adik iku gak oleh.
Wis ngono tok. Nek gak diterangno ulama, oh ya berarti oleh, berarti rabi ponakane ya bulike pisan tak rabi. Yo kewacuk kabeh iki. Nah itu ulama itu kasih nerangkan. Kayak wudhu mau, akhirnya wudhu para ulama menjelaskan, misalnya mazhab Syafi'i misalnya akan wudhu an-niyatu qasdu syai' muqtaronan bi fi'li. Niat itu berbarengan dengan gerakan. Jadi jangan nek wudhu ala Imam Syafi'i, ate mazhab Syafi'i nggih, anut Mbah Hasim. Nek wudhu begitu piok banyu, niki tengati barengan nawa itu. Nawa itu. Nek enggak ngoten mboten sah. Lha niki ngaji nawa itu. Piok niki di ati bareng nawa itu. Gak nawa itu wudhu ali rabbil alamin tasawwur fadillah taala terus. Mboten. Nawa itu. An-niyatu qasdu syai' muqtaronan bi fi'li wa mahalluhal qalbu wa talaffadhu sunnatun. Maka dilafalkan menjadi sunnah. Lu pinter ulama. Kenapa kok sunnah? Bayang jangan bareng. Nah kalau itu keduanya kan. Ayo lho, nek kena baju kan makanya wa talaffudhu sunnatun sunnah. Letak eta di hati wa mahalluhal qalbu. Nanti di hati. Nawa itu. Lah ini kok gerbang bahwa ternyata Imam Al-Ghazali leres gitu, bahwa ilmu itu gerbang. Lah dikane man ghiroh bener gitu, ghiroh bener kepin dadi hamba, wis kepin dadi wong sing ahlu salat tapi wudhu salah. Berarti lek wudhu salah salate salah. Tapi lek sing wingi-wingi terjadi wis ngono iku ya ora gak apa-apa, mugi-mugi wong ade gak ngerti nggih, mugi-mugi Gusti Allah paring ngapura gak ero. Lah tapi saiki wis ero, ya ayo belajar. Gitu, ayo belajar tata cara yang benar. Nah, Mbah Hasyim nggih dawuh ngeten. Kenapa kok kita bermadzhab fataklidu bimadhabin muayyanin, anut terhadap satu mazhab muayyan sing tertentu iku ajma'u lil haqiqati, ngumpul nih maring kebenaran, wa aqrabu litabassuri, lan marak nih nyedak nih marang pengertian, wa adaa litahqiqi, narik marang ketelitian, wa ashalu tanawulan, gampang nih terhadap apa yang akan dicapai, keberhasilan yang akan dicapai. Contoh mangke wonten kaidah ngeten nggih, sik. Misalnya ada iku Syafi'iyah. Manakala kita menjalankan mazhab ini harus disiplin. Harus disiplin. Tapi kita satu saat boleh pindah mazhab, boleh. Tapi manakala kita menjalani kudu disiplin. Kalau talfik itu dicampur aduk. Contoh ngeten. Aku nek wudu tak gawe wudu Imam Syafi'i wudu jenengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kepala ini diusap sedikit, boleh. Wis nggih, wudu nggih ya Imam Syafi'i. Terus kate salat jenengan ono asu lewat. Nyenggol, tes kena tangan. Dengan terus pindah madhab, wis aku tak gawe madhabe Imam Malik. Madhab Imam Malik ini asu mboten najis. Asu mboten najis. Nah itu mboten angsal. Berarti kudu nggih kudu wudu meneh kudu adus dipasuh ping 7 ngoten nggih. Sebab apa? Loh, pada saat yang wudu dengan tata acara Imam Syafi'i, menurut Imam Malik tidak sah karena Imam Malik wudunya seluruh kepala harus dibasuh. Wis. Terus mari ngono, wudu menurut Imam Malik gak sah, jenengan salat tata cara Imam Malik. Tidak menurut Imam Syafi'i, karena asumang gak dibasuh ping 7. Maka menurut dua-dua imam ini gak sah. Maka menurut dua imam ini tidak sah, maka salat kita gak sah. Tapi lek kita disiplin, misalnya aku nggih madzhab Imam Syafi'i, tata cara wudu, tata cara salat menurut Imam Syafi'i sah menurut Imam Syafi'i, maka meskipun tidak sah menurut imam yang lain, maka kita sah. Padha ngeten. Mas Anam kerja di perusahaan. Dadakno bercabang loro, gitu, loro.
Mas Anam lek mlebu nang sing kene, berarti sing nang sing perusahaan sijine absen kan? Nek mlebu nang sijine ya sijine dianggap absen. Paham maksud lo? Gak bisa dicampur baur. Tapi kita boleh pindah madzhab. Intiqalul madzhab itu boleh. Contoh, jenengan lek umroh, haji, itu pasti kita intiqalul madzhab. Menurut Imam Syafi'i, gesekan tok nyentuh istri batal wudu. Tapi menurut Imam Malik boten. Maka nanti di Mekah itu wow desel-deselan wong itu. Maka kita intiqal madzhab, melok madzhab Imam Malik itu boleh. Maksud kula ngeten, bener dawuhe Mbah Hasyim bahwa melok anut salah siji iku gampang gak dhewe. Gitu gak bingung. Yang kedua, kita anut mazhab itu sakjane gampang awake dhewe. Karena nek gak anut mazhab maka kita punya kewajiban menjadi mujtahid. Sanggup jenengan. Kudu hafal Quran sab'ah. Berarti hafal Quran 7 bacaan sak maknai, gitu, sak ghoripe, sak macam-macame. Engko hadis kudu hafal minimal kitab Busitoh. Sak maknai, sak sanate. Durung kok belajar usul fikih. Belajar fikih. Sanggup kita. Imam Bukhari sing alim ngoten, Imam Al-Ghazali sing alim ngoten, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing alim ngoten melok mazhab. Ade terus nganti ngarang-ngarang dhewe. Nah, berarti bener ya Mbak Hasyim, ayo anut mazhab ae gampang no. Gampang no. Tapi lepas dari itu semua tadi bahwa Mbak Hasyim dawuh ngeten. Wananhahum lan nyegah kita, maksudnya Mbak Hasyim nyegah maring kowe kabeh. Ojo sampai kowe kabeh anit tadaburi ingkur-ingkuran, ungkur-ungkuran. Antar mazhab tadi gak oleh bentrokan, karena kaidahnya sesama mazhab itu kebenarannya masing-masing, podo benderi. Lah lek sesama mazhab itu kita gak oleh ungkur-ungkuran, apa meneh sesama mazhab. Kak iki gak iso ngene. Kudu ngene. Gak oleh yang Mbah Hasyim. Nggih, gak oleh. Nek beda mazhabe gak oleh ungkur-ungkuran, watabaghudi bendu-benduan, saling menghukumi. Kon ngopo kon kunut subuh bid'ah kon lha gak boleh. Sebaliknya ada yang ngono, gak kunut bid'ah gak oleh. Sing gak kunut monggo, sing kunut monggo. Gak oleh saling menghukumi. Wa takhasudi ojo hasud. Berarti antar mazhab gak oleh hasud. Apa meneh sesama nggih. Iki rawan nih, biasa teng kota tapi nek teng mriki sapa gak. Teng kota niku padha takmire bentrokan gegeran. Gak iso kudu ngene, kudu ngene. Lha nggih teng kota tapi. Dan desa alhamdulillah kathah wong alim nang desa niku nggih. Ada sesepuh-sesepuh ada. Teng kota niku wis rebutan. Wal iktiraki lan ojo pecah. Watalawuni fiddin, ojo nggawe-nggawe lah pokoknya di agama. Dawuhe Mbah Hasyim. Langkin wonten kaidah. Kaidah ngeten. Wal amil ladzi wong awam, ade iki wong awam. Wong buktine Al-Bukhari nggih ngaku wong awam. Apa meneh dhewe nggih. Wal amil ladzi lam yakun lahu bagi wong awam sing maring wong awam iku mang ora duweni nadrun wastidlalun, ora duwe angen-angen kemampuan. Walam yakra kitaban lan ora nate sinau kitab-kitab. Kitab apa? Kitaban fi furu'il madhabi, ora belajar kitab-kitab madhab. Idza qala ana syafi'iyun, nek ngomong aku iki madhab Syafi'i. Lam yu'tabaru hadza kadzalik bimujarradil qauli, maka tidak bisa diambil istidlal hukum. Jadi misalnya koyo kula, aku gak tahu belajar kitab, gak tahu sinau, terus aku ngukumi, gak iso. Korban itu kudu ngene.
pembagian iku kudu ngene. Aku iki Syafi'iyah, itu mboten angsal. Sing asal ngomong ngonten iku sing tahu sinau. Makanya akhirnya Gusti Allah dawuh, Mbah Hasim menukil ayat niku, fas'alu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono nang ahli dzikr, ahli hukume, ahli Qur'ane, ahli hadise, nek kowe ora ngerti tentang apapun sing kowe ora ngerti. Paham nggih? Jadi lek wis tekan kene ading kok aman, gak gontok-gontokan. Misale ndek kene ate ana kurban, ate ana salat Id, ate ana apa, fikih takok nang sing ahline, aja dihukumi dhewe. Kenapa? Mbah Hasim pun ancer-ancer ngenten iki soalé apa bahaya sakniki nggih. Kok sing ndek kota-kota niku. Ketua takmir Dr. Andes sapa ngenten, dipilih karena sugih. Wah, tapi karena ketua takmir mutusi, gak kok salat kudu ngene, kok lek korban kudu ngene-ngene, padahal niku senes begini. Akhirnya peribadatan itu udah dikacau, kesahannya patut dipertanyakan. Paham gini? Jadi atos-atos niki sing dawuh sanes kula lho nggih. Mbah Hasyim lewat kitabipun yang judulnya Risalah Ahlus Sunnah. Ya dia kudu melok. Iku Romi, Mas Romi, Alwi. Kon anake sapa? Keluarga sapa Alwi? Keluarga Ani iki. Tapi kita nggak mengikuti aturan keluarga itu. Gak mungkin masuk anak iku kok ngono, gitu. Kula sekolah teng mriki, tapi ngelimputan, gitu. Gak dianggap bagian dari itu. Kerja nang pabrik A, kerja tapi saenake dhewe. Ya mlebu kerja tapi saenake dhewe. Wis iki misale pabrik obat lah, obatnya tak campur sakmene, bos gak ngikuti aturan sak penakku. Nah, aku tahu maca di Google ngene lah, Google digawe atuh. Nggih. Akhirnya dipecat. Niki mboten. Napa meneh bab agama. Wis diatur kali Gusti Allah kali Kanjeng Nabi kali para ulama. Ada nyebrang melewati itu semua. Itu yang dinamakan Tirus Mbah Hasyim. Pokok sapa sing gak anut, kesimpulan gak anut ulama, ilmu apapun, amalan apapun, gak melok kesimpulane ulama. Sing ulama iku runut sampai engko Kanjeng Nabi. Maka sebenarnya itu sing dianggap bid'ah lan dolalah. Paham ya? Hati-hati sing hati-hati. Niki sing dawuh Mbah Hasyim senes kula. Kula mek menyampaikan, mek mengkaji kitab ini wajibnya kula sampaikan teng jenengan. Ya padha niku mau. Dek, rabi dek aku cinta ambek awakmu. Turun jawab areke, ya Mas, luwe aku Mas mangan dhisik. Waduh, sik Dek, mangan urusan buri. Lah jare cinta urusan mangan urusan buri, gitu. Ayo. Nanti ada konsekuensi dalam setiap kita itu ikut bermadzhab. Bahkan nanti asyhadu alla ilaha illallah itu wonten konsekuensi. Sing insyaallah pada pertemuan mendatang kita bahas khusus asyhadu alla. Tapi sebelum itu makanya kula pengin niki tujuannya apa? Satu, cek rukun. Gitu. Antar madzhab rukun, maka Indonesia rukun, kampung rukun. Nah, antar madzhab rukun apa meneh sak madzhab rukun. Yang kedua, adewe iku tunduk anut semua amalan apapun pokok do ono sanate bener. Gak usah kita pertanyakan. Pokok ono ulama yang menjelaskan. Dan Islam itu Ahlussunnah wal Jamaah niku lengkap kitabe. Mulai jalan kitab nopo mawon. Kesehatan, macam-macam ulama itu memang ulama. Contoh ya, kalau nggak ada kitab. Satu kitab, gak saya sebut, engko sampeyan golek soalnya. Nang omah golek kepinter. Satu kitab ini punya syekh dari Yaman. Sebelum corona puluhan tahun terjadi, beliau sudah menyatakan itu bahwa engko di akhir zaman ono penyakit jenengi kaf waw ro waw nun alif kuruna, tanda-tandai demam panas dan lain-lain, lengkap puluhan tahun sebelum corona terjadi. Ulama wali nih pun nulis wonten buktine ono kitabe. Lek misalnya Mas Anam biyen aku wis tau ngomong di buktine, karena buktine ya paranormal karena buktine, tapi ini ulama ada bukti autentik kitabnya. Dan alhamdulillah kalau nggak ada kitab ini sudah sekian tahun yang lalu. Kuruna ulama nih, makanya yon saged dadi amalan apa mawon tuh ade kudu gandol ulama. Sing ulama ini pasti wonten keterangan. Pasti semua ilmu apapun ada keterangan dalam kitab-kitab. Semua
Nggih, dadi pesene Mbah Sim niku yang kedua terus dicek iso rukun. Itu antar madhab sesama madhab. Yang kedua, awake dhewe iku nek bukan pada ahlinya dilarang berfatwa. Nah, istilah tahu sinau kan gitu. Tapi sinau pasti bener ya, kudu karepe dhewe. Ada banyak, kalau tahu nemoni. Waktu itu saya lagi sholat maghrib di kota, di masjid perjalanan. Lagi ono wong mlebu sholat, kaosan oblong. Terus mbuh iki dikatoke wong apa sebut takmire apa ya. Teng ngomong, sholat iki kok gawe hem, kok gawe takwa. Itu bahaya loh. Padahal fikihnya pokoknya angger aurat tertutup. Kan mboten enten fikih kon nek salat kudu gawe kemeja, kon kudu gawe takwa, kan mboten enten. Omone kon kudu gawe gamis, kan mboten enten. Penting aurat tertutup. Nah, terus dhek keluar fatwa itu. Padahal fikih tidak menyatakan demikian. Niku dirose Kanjeng Nabi, hati-hati bid'ah wa dhalalah. Bahaya nggih. Nanti ada nek gak ngerti ilmu ini wis mending takok ae. Nek ngono kok lak rukun. Soalnya apa ade padha nyadari, sawah iya padha bodhone ya. Saya golek takok ae. Nggih enak nggih. Moto-toto tangene ditakoni. Wis maca sinau mboten. Lah terus tekan ndi? Biyen tahu krungu iku tetep punya potensi salah. Tapi lek jangan maca. Misal ana pelang tekan kota mriko. Sumber suko arah rono, Tajinan merono, Dampit rono. Jelas tuh. Banyak hal saya menemui pengalaman ini berbagi. Ada salah satu di masjid pada saat puasa, kebetulan saya wonten teng mriko. Itu ana wong wedok takok masalah fidyah. Akhirnya dihitung-hitung ambek panitia zakat ini kena tiba pirang juta. Mundur gak situ bayar fidyah. Orang ini gak situ bayar fidyah. Akhirnya kalau celuk sik masalahnya apa? Ternyata dia cerita masalahnya gak poso karena ini. Kula ngomong, lepas kamu, gak bayar fidyah. Bungah wongi seneng. Kula takoni, lho, sampean mutusi sekian juta iku mang ya apa kok iso harus membayar sekian juta? Kula mah ustaz, mas di teng Google wis repot ruwahu Google. Nah kula hafal kitabe bahwa wanita hamil yang terganggu kesehatannya itu lolos fidyah. Lolos. Nah, akibatnya apa sih pelajaran nih? Kita fatwa nek salah, akhirnya merugikan orang lain toh. Akhirnya wong mang lho, sakjane wong bayar fidyah iku wis apik toh. Waduh ya ora oke. Karena salah fatwa, wabot gak sido bayar. Atine sedih. Padahal dia ternyata lolos fidyah. Niku hal sing sederhana. Lalu kok masalah tentang peribadatan. Nah, moko Mbah Sim noto koyo ngoten niku saduk ngoten wae. Dhewe saduk melok anut ulama. Insyaallah ade melok anut ulama selamat. Terus pasti rukun. Pasti rukun wong rujukane saya golek nanti nang pondok kono takok beres toh. Beres. Gak dikarang-karang dhewe. Nanti kasarane semua yang dikarang-karang sendiri yang tidak nyocoki, tidak nyocoki para ulama iku mubtadiin wadolin. Keputusan kita apapun nek ganok nyocoki gak cocok ambek keterangan ulama moko iku yo bid'ah dan dolin. Naudzubillah min dzalik. Pun ngoten mawon sementara mungkin-mungkin ada angsal berkah Mbah Hasyim nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.